iki guys. Mbah umbang-umbang mbah sumpel. Nah, tarane ngene iki kuci. Ketok-ketoke. Marai ora enek umpan urang, marah rada muak. Anggo laron yo ora dipangan. Nah, iki lur, ngene iki tarane. Bani cili ae ben awet. Pancinge yo cilik. Ukuran mbuh 0, piro iki, Mang? Nah, sing ngene lur, penting kita umpet ini lho. Ini lho. Rupra. Iki panggone ning jangkal. Jangkal mania, silon lur, terus dipangan. Tidak menunggu lama. Oke, terus. Ya yes, sih. Ayo, oke tenang lur. Terus oleh. Umpane jatah situ lur iki. Tenang. Umpan paling jitu dan paling hemat sedunia. Oh. Oke guys, poin guys, woi, bendan guys, mantap, asli, dapat bendan mania Indonesia. Mau serodo muak lor. Iya, panggah oleh lor. Alah, lepaking lor. Alah, icol. Aduh, iya, lebari. Tadi boleh lah, lebar. Oke, tunggalo, oke. Oh, nanti ngebung koyong ini. Pasinya, iya, belas kok. Iya. Lebar. Lepaking ricek. Lebar lor, iya. Lepaking lor. Lepok kaya. Gunung belakok yuk kena nutut, nguti wiswin neh, umpan kena itu oke. Lur, diulai wala, letek kui wak cili cili mono. Nanti kita rumangan lagi, ya. Yo, oke lur, poin lagi lur. Jatah lek umpane ngene iki umpan jitu tenan. Endi to jerene wong sambat, Mang? Golek umpan ora enak. Uyu kelur. Waduh itu kuwi iki kakulene lur. Piye sisih kulone mancing ora ge. Wih, apa lur? Wih, gede lur. Wih, les bendan lur. Mantap. Gede lur. Yeah. Ini hati-hati lur ya. Oh iya iya, heeh, medeni wih. Asem les bendan. Patang nyari. Patang nyari. Ye, wong sisih kulon ge. Mancing pura. Wah, lah lah. Oke lur. Wah, cili-ciliane lur. Yo piyene kahanan. Yo monggo lur. Yo ati-ati yo sing diputalke. Ana ku putal, Mang. Oke, bung ger. Yo. Ya kiki. Iki iya yang aku. Ternyata lek sumpil 5 awet banget. Heh? Ora rene ae bendane aja rungane ya. Alah, ya opo blas. Iya. Alah, oleh. Oleh. Iya. Ora iso. Pokoke sekali mangan. Kuwi yo kena kudune.
gede lek ora kena ora podo ae, Bro. Pindah spot ning dur jembatan. Kowe napan gone? Ya, kudune kena. Nah. Iki jenenge sregang umpane tetep ha e tak tung jendudut. Sago iso itul. Mangel. Ayo oleh jah bombe kintalan. Eo benggan, isine sregang. Mantap. Ini lembur 500 ekor oleh. Iwa enak. Bukan nih, kuyang pelak yang layur. Nah.